Wah. Iki sing tak jaluk. Iki sing tak enteni Kakang Danapati. Dasamuka. Wong sabar kuwi nganggo wates. Wis ora kurang-kurang pambudidayaku nggonku nyirep marang angkara murkamu. Ewadine kowe ndlarung kowe berung. Dasamuka. Yen pancen kowe padha-padha trah Sang Wisrawa, ayo. Endi sing luwih digdaya? Ya, ayo ditatar dina iki. Mati aku. Soroting pandam sumulo amadangi jroning pasareyan ngenani wadon urmu-urmu kalingan ngangrangan sandya manahen kong sumungkem guling sang kakung rarepo alon uwo sira saboyayi maneman piraten tebran kaya ulun tadah runte ulun tadah runte Peremban sangati peremban Begawan Wisnungkara wonten timbalan iki ngadhawuh nggih anak Prabu sing ngandika Kyai Badranaya kula wonten dawuh sinuwun Peremban sak tengkripun goh muka dalasan para prajurit ing Lokapala lumawat dhumateng negari Ngalengka nuju setunggaling aratri kula menika supena negari Lokapala menika kados keblabaking banjir ludira Peremban menika sasmita menapa nggih Bapak wiladalah cobi reneng menika wonten sesepuh lan pamong Kyai Badranaya. Pripun Kyai? Wonten sasmita ingkang kados mekaten
lumantar jagating pasupenan. Pasupenan. Pancen nggih sawetawis wonten ingkang pitados dumateng impen. Nanging paduka Kanjeng Sinuwun sampun ngantos pitados bab perkawis pasupenan menika kala wau. Sampun ngantos panjenengan menika kabidung dumateng ngalamuning manah menawi kedlarung-dlarung menika saged kapita wonten sak lebeting pasupenan. Supena ngimpi niku kembange wong turu. Dipun westani menika sasmita inggih saged, mboten nggih mboten dados menapa namung penyuwun kula paduka Kanjeng Sinuwun. Kanjeng Sunan Lokapala kebak ing pangatos-atos tansah ngagungaken dumateng pangayomaning Gusti ingkang ngakarya jagat. Mugi-mugi pasupenan menika sampun ngantos ndadosaken sabab ruwet rentenging negari. Piyak. Menapa ta mirah ingsun prihatin Mas Pagumijil tudatan pokaryo Kakang Patih Banindra sira prapta tawang-tawang tangis eneng apa Kakang? Aduh sinuwun kapejanake wole ing ading kepatihan. Kakang sira aja ngaturake pati kelawan urip. Matura Kang Prasaja. Ana lelakon apa? Aduh, sinuwun ngaturaken kauningan. Rikalanipun ingkang abdi pun goh muka. Ngaturaken nawala dhumateng negari Ngalengka. Menapa to sababipun kula ngantos dereng cetha. Ngantos goh muka menika wangsul utah ludira sempal pundhakipun. Dereng saged matur menapa-menapa pejah wonten sak ngajeng kula malah sakala dadosaken pancakara prajurit Ngalengka Tarasan Lokapala sinuwun ngaturaken ketimasan prajurit Lokapala kathah ingkang sami gugur madyaning palagan ingkang sang kantun kula piyambak sinuwun kapejanake wonten ing abdi kepatihan. Nyatangening kawangian agar pandamun cartinon rakakonang suram sorotetan padang kasor lan pajaring purnaming kono dasaring mangsa katiga ya jagat dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngkara Penemban kiranganipun menapa lepat kula wonten pundi? Lah kula rak sampun matur to nggih anak Prabu nalika ing ajeng sinaosa paduka darbe gegayuhan ingkang sae dereng kinanten wong duwe sedya becik kuwi bakal dadine apik. Nyatanipun ndlarung berung pakartinipun Rahwana sampun menawi tetira mekaten pancen menika ngajab bilai sinuwun lenggah kemawon ingkang adi pun Wisnu Ngkara nadyan kula sampun sepuh gruyah gruyu badhe kula tandangi dasamuka.
Lir praboto abang kawagar main wong sing mungso amin lawan anggro sru-sring manabdo katyoyun anubruwa ayo amuk Suramrata Jayamrata Ratu Lokapala Kakang Danapati jebule kowe ratu jire getih wedi mati kowe ora gelem metu menyang paprangan negaramu bedah kawula akeh sing padha mati ora gelem metu menyang palagan malah kowe ngetoke buta korak buta tuwekan ora panggih wis nungkala wis malane ngrat gelag-gelahing bawana sukertaning bumi panungsemane jajilanat Rahwana wong kang kaya kowe dadi menungsa kowe aja dupeh aja dumeh yen pancen kowe lagi winawa ing Jawata sak bisa kepecikamu kuwi nggonen beciki kawulan nggonen tresnani apa nggonen tresnane kelawan sapa wae aja nganti kowe iki duweni tumindak kang kaya mengkono Rahwana ngelingono menungsa kowe ora wis parat wejangan bendina mejang ora tau salin lho ming kaya ngono kuwi ora isin ora pekewo wajeng wigati ayo Kakang Danapati kon ketok mrene nyo dodo ndi dodo buta gerangan isih kuwawa nandingi dedapuramu lho kowe jeleh urip kowe kowe jeleh urip iki margane patimu cobane regane atiku
padha aran jeneng becik besok amandemo saris kang prayitno kacarita Narendra ngalengka Prabu Rahwana kasoran tanding kawan Begawan wis nungkara nadyan Begawan wis nungkara Pendhita Yaksa wis pikun parandene maksih anggadhahi kasekten ingkang rinangkung kutap mung rikala semana wis paripurna darmaning Sang Hyang Wisnu ingkang manunggal kelawan Setya Begawan wis nungkara titisen Wisnu kang sepisan ingkang manuksma marang anggane Sang Begawan wis nungkara ing mangke Sang Bathara Wisnu ya sang jurandum kabahagyan rene wis meka kala mangsane yen to Bathara Wisnu ya ngupaya panitisan kang kaping kalih sigra daya-daya oncat saking hangganira Sang Begawan wis nungkara riwusnya Sang Hyang Bathara Wisnu oncat saking angganira Begawan wis nungkara kraos Sang Prabu Rahwana Raja kalamun wis suda kekiyatane Begawan wis nungkara sami sakala ngetok karo sang kang pungkasan Prabu Dasamuka Saryang Liga pusaka pedhang Mentawa wis nungkara sigra kakipataken mlebat pedhang Mentawa Sumawah wonten jajanira wis nungkara Butra Warikan pecah kapisanan ayo budiya kowe wis nungkara uta gerangan arep ngetok kaprawiran arep mbok ketuka kaprawiranmu kowe wis tuwek wis entek kekuatanmu kowe digdaya ki jaman biyen saiki kowe kalah karo Prabu Rahwana Raja Kakang Danapati Gro iki mungsuhmu Prabu Rahwana ningrat gelak-geleng bawana suketaning bumi panut semari jajelanat Dasamuka wong kang kaya kuwi
Kowe kuwi pepatih, patihe Kakang Danapati. Ya pancen para nyata. Wis kowe tak uripi. Kowe matura karo Kakang Danapati Banendra. Kakang Danapati kon katon mrene. Ayo, kantaran bau karo aku. Wis ngamis-amisi tangan perang karo kowe. Sepira banggamu? Urung tak kata-katake pucet cahyamu. Yen to pancen karo ratu digaya tanding ana Patih Banendra. Bosen urip arep jajal kaprawiran kowe. Paling ngremehke karo Prabu Dasamuka. Prabu Dasamuka kok mbok wangsuli. Tak nandingi karo aku sepira dayamu. Ayo, Kakang Danapati. Kowe aja jire, getih, wedi mati kowe. Ayo, gleyadimu Dasamuka tanding ana kridak ulungna negaramu. Lokapala, dadi kukupanku. Saking kuda sang kuru-kuru yen tanamu tusa sang Sri. Duh kadangku wong prawira, kadangku wong sekti mandraguna. Dasamuka aja banget-banget ya Di. Anggonmu gething keburu sengit kelawan wong Lokapala, kowe mateni para prajurit sing tanpa dosa. Tuk sumbering dahulu ki mumpun Kakang karo Siyati. Nyatane kowe lagi wani metu. Aja tok kamu-lamun tak entek mati kabeh. Urung karuan yen tok kowe gelem metu menyang Palagan. Kakang Danapati. Dina iki kowe tak jarwani. Bloko aku. Aku ora butuh negara Lokapala tangge apa. Negaraku ngalengka luwih gedhe. Jembar jajahane. Akeh tetelukane. Lokapala iki negara apa? Iki mung tanggo jalaran. Mung tanggo jalaran. Aku ora trima. Aku ora trima. Sedane Kanjeng Rama Premban Begawan Wisrawa ki saka pokali sapa? Ki saka pokali sapa nek ora kowe? Dasamuka iku ndang wong galak wong kejem. Nek isih kejem kowe timbang aku. Sak
saedane-dane dosa muka. Nek karo wong tuwa aku tetep nyembah, aku tetep ngabekti. Dan bareng kowe bagus rupamu, cakrak wujudmu. Ning jane atimu wengis kowe. Nyatane kowe wani mateni bapakmu dhewe Kanjeng Rama Prambagan Wisrawa. Wah, aku ora ngerti. Nadyan to rikala semono aku durung kocap, aku durung lahir. Nanging akeh para wong kang padha matur karo aku, prasaja karo aku. Kalbu suwargi Kanjeng Hyang Prabu Sumali. Mula dhewe iki tak takar-parek. Sing mati aku apa kowe? Sing mati aku apa kowe? Duh adikku Di. Dasa muka undraning perkara nadyan Kanjeng Rama kowe mau seda kundur marang Kasidan Jati. Panjenengane wis rila legawa lair trusing batin. Pun kakang uga getun keduwung. Dene patraku kang mengkono mau. Mula dina iki ya wis yen to pancen Siadi kepingin bakal nglenggahi negara Lokapala tak ulungake kanthi tanganku loro. Pun kakang ninggalaken negara Lokapala tak munggah marang pertapan Beder Penyu. Pelenggane Kanjeng Rama Prambagan Sawargi Begawan Wisrawa. Wis muktiya yayana negara Ngalengka lan negara Lokapala tak pasrahake karo ora sudi. Ora sudi aku nek mbok wene glundung semprong tanpa ngatonake kadegdayan nyododo ndi dodo. Najan kowe ngulungake negaramu Lokapala, aku tanpa mateni Kakang Danapati rum lega rasane atiku. Tak gigit. Jemu pengapen pedhot gulumu kowe. Janggane Prabu Danapati kaya pedhot-pedhot. Kocap dikala semono kaya wis telas kesadarane Prabu Danapati. Kinarya nimbangi kadigdayan ingkang arahi Prabu Dasamuka. Sigra manta aji banteng wulung. Riwasa kawatek sigra dadi gagah perkoso ngembari kan Prabu Dasamuka. Iki sing tak jaluk, iki sing tak enteni Kakang Danapati. Dasamuka, wong sabar kuwi nganggo wates. Wis ora kurang-kurang pambudidayaku nggonku nyirek marang angkara murkamu. Ewadine pendlarung kuwi berung. Dasamuka, yen pancen kowe padha-padha trah Sang Wisrawa, ayo. Endi sing luwih digdaya? Ya, ayo tacan dina iki.
Ayo amuk Suramrata Jayamrata. Yen pancen wong perwira, kowe wong digdaya tangiya, tanteni kanjeng ati. Kacarita gugur Sang Danapati kenging usakanira Sang Dasamuka pedhang mentawa matya kaping 7 sedina yektine Sang Danapati maksih darbe kasekten peparinganira suwargi ingkang rama Begawan Wisrawa ingkang winatan Aji Rawa Rontek Riwusna kawatek jenggirat kaya Munendra aja mlayu. Prabu Danapati raganira den jeng-jeng den rajang-rajang lawan Prabu Dasamuka nadyan makatena gayane Aji Rawa Rontek nadyan kaginge wis ambyar mrana-mrana bisa nyawiji walaya temah jati temah mulya aja minggat kowe Dasamuka. Pak Pong nangka basa mropyok mung karibetane walah dalah layak ana gara-gara bumi gonjeng lir genenjot segara kocak jalaran ketaman gedene gara-gara Rahwana tanding kelawan Si Danapati. Nek kaya ngene iki carane kapan rampunge? Wah ya Ger Danapati kowe ngalah Danapati. Wong ngalah kuwi dudu wong kalah. Ulun iki bakal boyong kelawan jeneng sira.
Aja kaget Danapati. Lakon mati meneh kaping 3 iki kok ora bablas mati tak gurone wis nggonku namakake pusaka mendang pedang mentawa nganti tandhesen musuhmu pedhot ora bakal kowe bisa urip ayo tanteni kaning atiku carita nadyan maka tena kataman pedhang mentawa kadhawaken wonten jajanira nganti pedhot kususe Prabu Danapati nanging dayane Ngadyara Warontek maksih saged walaya temah jati temah mulya jenggirat nanging sigra sang Hyang Narada amboyong kawan Danapati mrikayangan Suralaya Dasamuka wis entek kesadaranku dina iki wis ora kena tak eman ora kena tak jak paseduluran dina iki aku tegel karo kowe mati dening aku Prastawan kula wonten timbalan keng adhaw lah nyambut gawe kaya ngeten iki Kakang Danapati pun kasuran tanding kali kula pun kula pateni sampun dipun sirnakaken sampun tak pateni man lajeng kunarpanipun pripun kunarpa piye lho bangkenipun rasa kerbo perkara bangkene Kakang Danapati ben bangkene diolor-olor gagak ora dadi apa bali nang ngarep
Janiyaning tlaga kadi langit mambang bang pasulan utamane Lintang kliwa kusumayana sumawur Astungkara sidang skaring bawana langgeng titah punjer Danapati kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhawuh Bukulun. Iya, aja kaget arasan tias kita jeneng kita Ulun Sendal Mayang tegese ulun timbali alalantaran nggonira Pancakara tanding lawan kadangira Sirahwana. Aja darbe panyakra bawa kalamunta jeneng ulun nyampuri perkaranira kawan kadang Sidasamuka babar pisan ora nggih. Inggih Bukulun. Menawi tetela kula nandhang lepat Bukulun kapejana kula sendika ndherek sumarah keparing paduka Bukulun. Ora mengkono Danapati marmane jeneng kita Ulun Sendal Mayang ulun timbali marang kayangan Suralaya. Ya wis saka gedhening rasa panarimanira marang kadangira Sidasamuka nganti bedah negaramu Lokapala. Dina iki jeneng kita ulun timbali munggah marang kayangan Suralaya. Jeneng sira bakal antuk kanugrahan, bakal antuk kasuwargan nanging lho Danapati anggone ora entuk kasuwargan iku mau sira kudu nindakake dharma maneh ana ing kayangan Suralaya minangka dadi ganeping dewa. Makaten Bukulun. Iya, dina iki jeneng kita ulun paringi pakaryan yaiku nunggu wujuding kembang ingkang aran Kembang Dewarna. Kembang Dewarna iku mau mustikaning sekar ya mustikaning kembang mapane ana ing kayangan Puspita Kawedar. Dina iki kula jeneng kita ulun wisuda minangka dadi ganeping Jawata ana kayangan Puspita Kawedar darbe jibahan ngreksa katentremaning wujuding kembang ingkang sinebut Dewarna. Kajaba jeneng kita jejuluk Prabu Danapati ya Danaraja ulun paringi tetenger Bathara Daneswara